Rego sawijining upaya panglimbang 5 menit kapethe iso ganjil Matius bab 2 ayat 14 tekan ayat 30. Sawijining bayi kanthi praupan bungah semringah mengkurep ing sakduring ambin. Karo plengah-plengeh si bayi ngebrak-ngebrakake telapak tangane ning galar. Dene ing ngarepe si bayi, sawijining wanita sepuh ora leren-leren keplok-keplok ngliling si bayi. Mbok menawa marga kepingin marani si wanita sepuh, si bayi bola-bali ngunggahake awake cagakan tangan lan sikil kekarone. Wekasan, si bayi tekan ing kahanan awak mbrangkang. Sawise hongkak gangguk maju mundur, si bayi banjur mbrangkang alon-alon marani si wanita sepuh. Nyumurupi kabeh mau si wanita sepuh kang sajake bayi alok sura. Putuku wis wiwit mbrangkang. Ayo mrene, mrene, mrene. Si wanita rambut putih mau banjur nyaut si bocah kagendong kaambungi ra wis-wis isih karo kondo. Pinter, pinter tenan putuku ki. Lebar ngene ndang ngadeg jur mlaku ya le. Si embah ing cecolo menehi bebungah si bocah arupa pangambung lan panjurung kanggo terus tuwuh ngrembaka mligine jroning keterampilan badani minangka bebungah utawa hadiah putune kang kasil mbrangkang saka sadurunge amung ana kahanan mengkurep. Tumindak saemper katindakake uga dening si juragan sugih marang para bebaune ing waosan dina iki. Para bebau kang kasil ngrembakake talenta, pranyata ora diwenehi kaludangan kanggo seneng-seneng sinambi jigang sila tumpang, ananging malah kapasran ngemunah brana kang luwih gedhe lan akeh pangajine. Njur endi bebungai? Bebungai mapan ana sikape bendoro kang tansaya percaya. Samangsa isih caket pinarcaya sarta nyawiji marang si bendoro utawa juragan, uripe si abdi tetep bakal kepenak kecukupan. Dene bebau kang ndelikake talenta dening si bendoro kadukani sarta kaparingi paukuman. Saka kene bisa kadutut piwulang menawa si juragan meni bebungah marang bebaune amarga si bebau wis gelem rekoso nindakake maneka kupaya ora wedi gagal kanggo ngrembakake talenta. Daya upaya utawa usaha mau ngasilake kepercayaan saka si juragan. Aku yakin kanggo ngantukake asil para bebau uga nate lan asring ngalami gagal. Nanging rikala gagal si bebau orang klokro lan mopo sewalike sinau saka kegagalan kanggo tangi lan nganakake kupiya kanthi luwih becik. Iki beda karo bebau sing luwih seneng mendem talenta tinimbang rekoso kupiya ngrembakake. Jinis bebau kapindo iki jinis manungsa kang keset wegah kupiya keporo golek maneka alesan kanggo mbenerake tumindake. Mula wis samestine menawa bebau kang ngumpetake talenta mau antuk paukuman kang murwat. Minangka bebau kang mbok menawa wis akeh antuk kabecikan lan bebungah, jebule ora nyengkuyung lan manjurung programe si bendoro. Dheweke luwih seneng nyidrani bendarane kanggo ngujo kasenengane dhewe. Para sutresna PLM Kinasih, ojo gampang lukru, ojo gampang mopo. Monggo, sami kupiyo sak bisa-bisa, jalaran ora ana kupiyo kang ora diregani dening Gusti Allah, yo juragan, yo bendoro kita kabeh. Ojo wedi ketambahan gawean, ojo wedi ketambahan tanggung jawab, ojo wedi ketambahan kepercayaan. Jalaran saugri isih nyawiji marang si bendoro, awake dhewe ora bakal kentekan tenaga, kreativitas, keporo kabungan. Saiki ayo podo munjuk, kunjung asma dalem yang Rama, sayang putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama, yang putra, tuwin yang Roh Suci, kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, sayang putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.